ambabar umeling ketawang puspowarno. Ana gandha mangambar arum katya ping samirana mandha. Kawistara jengkaring Jatmaja temanten putri wijil saking tepas wangi. Tepas mengkuwer di papan wangi wis hangarani ateges mijil saking sasana busana arsa humarak sowan wontening sasana rinengga ingkang kanthi ibu juru rias. Temanten menggawe dene wonten ngajeng wonten anu kursi monggo. Temanten putri ngagem busana ingkang sarwarna pating gelbyar pating pencurat kalamun kasarus sunaring ingkang pandam kurung tansah anelai wonten ing sasana adi panyayah Kartika liru papan Kartika tegese lintang liru ijol papan panggonan kadya lintang alian ngagem puspita rinonce ingkang ukelira dipun sampiraken wonten ing pamedangan kanan kalamun kasambah maring wonten ing maruta mondo mangambar gandaning ngebaisang yaning swasana wus wahyaning mangsa kala dumawahing kudrat temanten sarembit arsa netepi tata cara adat widi widono ingkang sampun kasengker dening para priyayi ing margo ngamarta inggih punika tata cara panggih adat mengkewerdi tata cara widi tegesing gusti widono paweweh wonten ing pawihan punika wus antuk kersane gusti ingkang linangkung pramila datang aneh kalamun tok ana jan nemone sekang arsa nang tepi jejere ngagesang lalumban wonten ing bebrayan sinandhi ing maruta jinempanana ing akasa dening panggih werdine gangguing penggalih jenasar kamulat endang budaya ingkang tulus budaya tegese laku pangulain budi dene titianipun tingkang ingkang budaya landhep panggrahitane tanggap sasmitane susila lan anuraga punika ingkang saged hangesti budi pekerti ingkang luhur saged hayom hayu hangayomi sawening titah kang samya nandhang bebrayan caket tindarasi atmaja temanten sarimbit tempu ing catur netra anambahi pangaribawa
nulya kumlawe astane temanten putri hang barang gantal ingang kakung sibur hang barang gondang tutur gantal kedadosan saking suruh ingkang lininte pinang sulan lawe wenang ingkang kapetik temu rosi suruh suruh kok mesti bakal weruh senadyan to beda lan lumah kurepe yen digigit podo rasane samono temanten putri amici sindu setaman dumanten ingkang garwa pranyoto ing samangke temanten sarimbit panggyo suci wonten salebeting manah lan badanira samangke senadyan to ingkang sawi diputri ingkang sak juga priyo kalampun wis padha sengi bakal dadi jatuh kramane kum awe genam astu purbo jajatring tunggal ingkang keketer ingkang semoro buri biang babu kabuyutan dung sang moho muni kilalanono kalau manggangat mojo temanten sarimbit angin yura gesang keberayan sat getomanggyo dados kiki kaki-kaki laninini saketa manggih gesang bagira sejahtera wonten ing donya dumugi ing delahan dumateng ibu bapak makir lan ibunipun semoga kasuwun gendong putra temanten dumateng sasana rinengga Waspurna dhaping srengenge maja temanten sarimbit ya pinundhungan arsa lenggah wonten ing sasana rinengga namung sadrang panenggah pekale batine dya sungkem dumateng bapa dalasan ibu kaya mengkono ijining pandika ingkang dereng kayur sing lati
Suryo Chandra Daruk Kartiko Amadangi Jagatraya Om Amadangi Jagatraya Mangkono temanten sarimbit sampun negah wonten ing kursi nenggo ingkang kene boten lar barak karan kering sanip sinebaran sari sari gondowi den cepat kasturi kungas amrik angambar-ambar gantene prateng panguraan dumateng ngarsanipun para tamu titilang sono ingkang ngarantam dening para ingkang hanawung krida punika dumawah acara resepsi paramila dumateng para perkangkus piniji semangga kasuwun samapta gati sawiga giri nuwun.